Oh, Mbak Pati kok taksine? Oh, oke. Wong Merjoyo. Surata. Ayo Mas, joget lagi Mas. Pasang. Minum dulu. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi rati ngaren tindak wae ora numpak taksi Larang Mas saiki. adewean apa ora wedi Wedi jane. timbang nganggur kula purun Kok mbok kancani tinggal? Agar samos alias kebetulan Langkane kata rodo kegotan Yen purun Mas enggal minjani Tekan omah mangke ku opai tobel wong lekan golek momongan aniki blonjo napa Mbak Yu badhe pindah sampun kula Mas sampeyan ampun kujiwa kula rono anyaran anak elimo awan-awan lunga blonjo ning pasar paing aprawan rondo kang kebu ora pati suka kula ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting jasumeng senajan rondo dijamin asal ayo bareng CL awes ngantuk awak ada di pacar Relisia apa ada di pacar baru ngawur adaku si SD bos beda aja boy guyu tobel badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi jane timbang nganggur kula purun ngancani terusan Mas alias kebetulan kerjane saweran oleh 30 rodok kabotan wabon oh Mas purun Mas enggal mijani takkan omah mangke kula opai masa ayo tobel wong lekan golek momongan aniki blonjo adek apa badhe pindah minggat Mas sampun kula Mas sampeyan ampun kujiwa kula rono anyaran anak sama awan-awan lunga blonjo nang pasar paing oi aprawan rondo kanggo ora pati penting ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting jasumeng sajan rondo di
Cemen kompleng. Kompleng kompleng. Kompleng tenan nih oh. Oke.